spesial kanggem Pak Kisut. Pak Kisut ya, iki nembe mirsani lewat live streaming ngono. Lewat live streaming wonten Jakarta. Wonten Jakarta. Sembah nuwun bebingahipun ingkang sampun diparingi kanca-kanca sakamu. Mugi-mugi mengke ngimbuhi melih. Amin. Ya, amin. Ya Allah, ya Nak. sampun Mas Ati. Injih matur sembah nuwun Mbak Dian Pradipta ingkang sampun kepareng ngaturaken punapa ingkang sampun dados panyuwun pamundhut saking Mas Kisut